Mo, Mo, jadi loro Mo. Aku harus ngedangi. Mo, aku ngedangi Mo. Loh, jadi loro. Aku ngedangi. Aku ngedang mana? Oleh. Jadi kan lo. Lo mau lagi? Tapi jogetmu resik Mo, cepet Mo. Jaga. Pasti ke barang. Sik, balik. Colok Mo. Sini sik. Ini. Tapi ya, saya lama siap ngomong jangan bicara itu. Saya Oke, Pak. Oh, udah. Dia siap, saya pengen jangi demo orang siap lah. Saya siap. Umpamanya sepanjang dan jalannya kalau ini pas selang, gue kembali pegangan jalan. Ya ya. Iya, Pak. Ya ayo kan. Umpamanya sepanjang. Kamu di mana? Jare ini awakmu ki lara ki ndani. Lara apa to jare? Aku harus. Mbah nggak mau rumus, setahu. Lara ki nono. Nek lara utang kuwi sing nyebabne rek mangan sing ora bener lara utang. Enene sing lara boyo. Nah, lara boyo wis sejene. Akeh nyambut gawe lara boyo. Enene sing luwih parah kok. Lara pikir. Wih, lha saiki tekmu loromu sing ndi? Antarane telu kuwi, Mang. Lek lara pikir iki nganu lho, Lek. Lara pikir sing jelas wis ra duwe iki. Ngono. Terus akhirnya ngombe ngene-ngene iki. Oh. Kuwi obate lek lara pikir iki ora duwe lho iki, itu kemarono. Mau awak temakne duwene. Makane ati kudu dijogo sampe loro. Dero ati iki mo yo. Sikil ra duwe. Tangan ra duwe, tapi lek ra mbok jaga dengan hati-hati mo. Hati iso pergi lho mo. Hati nek pacarmu maksudnya. Ini awakmu ngono. Jane krasa wis rada suwi iki sak urunge rono. Rasa wisan. Tapi enggak tak rasa. Oh, alah. Rasa cepuk ngono. Drop pelan-pelan. Monggo. Wah. Pak RT. Monggo Pak. Monggo Pak. Ini mau, dari mau. Monggo ya alhamdulillah sehat ya Pak. Wah, Sela. Kilo Mas. Aduh, gorengan sih. Saya lain mau tidak digoreng. Tapi sudah Jadi sama iki Pak. sing loro to Pak. Oh, kira nyong. Mau gorengan mau. Iya kabeh. Kabeh alhamdulillah ya siap kabeh mau. Saya tunggu jane kok malah enggak pernah awal ya belum. Moro-moro nang ngedrop RT. Lah yo kuwi. Kancane kabeh ya mari kehilangan ngono. Tapi yo syukur alhamdulillah wis iso nang omah iki enggak ana Terus tak tekoni Pak RT kuwi. piye to. Nek ditinggal sing keri kan. Wah, alah. Kayak sesadinganmu, kayak dilupakan saja. Serepe akeh jane iki. Kakek dipikir. Nah iya. Piye kabare Mas Bimo? Wis alhamdulillah kan iki rada-rada enteng awake kan. Ya wis alhamdulillah. Ngono ki sampean apa ya sik iso gombal? Gombal piye to, Sal?
Ya gombal koyo pasangan dadi coro kae lho. Sel, gombalan saiki luset pisan. Banyak kok. Belum rupane pucet kok ya. Mau nang kono ya kowe ben wong loro-loro tok ngono wae. Lek RS ki ora ngene wong loro le. Ngene wong remuk kabeh. RS itu apa tuh mau? Rumah sakit. Tak kira rumah sehat. Kalau rumah sehat akeh wong marani lek. Saking ngene mau. Saking mau awake sehat ya dijogo. Ojo keluyuran ae ngono lho. Ya ngono kabeh ki mangan ya kena pengalaman kaya demo. Ya ora demo tok ya padhe kabeh kuwi kena pengalaman. Aku barang. Jadi sing penting kalian kaya iki awake dhewe kabeh iso njogo awake dhewe. Jadi apa to? Saiki sing terpenting kita ya jangan pernah putus harapan dan tetap berusaha. Sebab apa? Kita semua itu nanti tak tahu apa nikmat Tuhan kita di hari esok. Jadi awake dhewe itu esok berdoa semoga kita semua baik-baik saja. Amin Pak RT. Ya ngono. Saiki ngene mau berhubung iki ya wektune wis sore. Ya muga-muga ndemo tetep awake ndang sehat, iso berkarya meneh. Lah aku Pak Anto lan Sela iki aku wis nyuwun pamit. Ini Pak RT. Wis ngene mau ya.